Pergi lagi jumba. Anak-anaknya udah makan belum gitu? Yang peliharaan kita. Makan lagi kita peliharaan. Berapa? Jam 15.
14. Kok mini tapi kok baru sing sale FI iki napa Mama Jayapunti sing paringi kontaknya nggih caket. Nggih nggih siapa? Kecelakaan. Aduh, siapa ini? Ah, ngebut niki, Bo. Sego mobil niki tenan. Niki. Niki. Oh, sok kita arah pundong niki. Niki sing ngebut wae niki. Lah niku sebelahnya nganti pecah niku. Lah niki ngebut kula anu Pak, kula omongane Pak.